Assalamualaikum, balik maneh karo Kak Nafa ya. Pripun kabare? Mungkin tansah sehat lan tetap semangat lho, Cah. Saiki ayo sinau bebarengan basa Jawa kelas 1 ulangan kalih. Bab kang awak dhewe sinaone yaiku maca kanthi pocapan utawa lafal lan lagu utawa intonasi sing trep. Piye carane? Ayo gatekke bareng-bareng ya. Gatekke lan tirokake Kak Nafa ngucapke. Ayo bebarengan maca ukara-ukara ing ngisor iki. Iki bapakku. Bapakku lagi nitih. Iki bapak lagi nitih apa? Nitih iku artine numpak. Sing ditumpaki bapak apa? Betul, motor. Bapak lagi nitih motor. Iki Mas Paijo. Mas Paijo lagi, kira-kira Mas Paijo lagi ngopo iku? Lagi voli, atau lagi basket, atau lagi apa? Yo, Mas Paijo lagi bal-balan. Betul. Nah, ini gambar bocah padha numpak apa iki? Iki kanca-kancaku. Kanca-kancaku budal sekolah numpak apa ya kira-kira? Numpak dobar utawa numpak apa? Kanca-kancaku budal sekolah numpak sepeda utawa pit. Sapa sing nang omah duweni sepeda? Sapa sing nang omah duwe pit? Ya, gunakake sepeda lan pit kanggo olahraga ya, Cah. Hati-hati ning dalan. Saiki iki gambar iki Tumini. Tumini lagi nyirami kembang. Enek gambar bocah nangis utawa bocah guyu ya iki. Iki Supardi. Supardi lagi kira-kira lagi guyu apa lagi nangis, Cah? Ya, Supardi lagi nangis. Ayo bebarengan maca cerita kanthi pocapan sing becik. Baca cerita dengan pelafalan yang benar ya. Coba terokake Kak Nafa maca cerita. Judul ceritane yaiku Kancil lan Tikus. Gatekne ya, Cah, lan terokake. Ing mangsa ketiga dawa, angel golek panganan. Wit-witan ing alas padha garing kekurangan banyu. Wis 2 dina Kancil durung mangan. Kancil banjur mlaku-mlaku ing pinggir alas. Dumadaan Kancil kepethuk tikus sing lagi ngaso ing ngisor. Tikus katon ngantuk amarga kuwareken. Tikus takon, "Kenapa kok lemes lan su?" Kancil mangsuli yen luwe amarga wis 2 dina durung mangan. Tikus ngandani yen ing alas isih lor akeh panganan. Kancil ora sepiro ngreken marang tikus. Amarga tikus ora tau gati karo kanca. Kancil karo aras-arasen mlaku ngalor. Kancil setengah ora percaya karo omongane tikus. Sawise mlaku ngalor rada adeh, Kancil nyawang akeh wit-witan. Kancil nemokake wit timun subur-subur ing pinggir alas sisih lor. Wit timun iku wohe gembel banget. Oke ya, Cah, gembel itu oke. Kancil ora kesuwen banjur mangan lahap banget. Sawise krasa wareg, Kancil banjur bali nemoni tikus. Kancil ngucap matur nuwun marang tikus. Prayata ora kabeh kanca duweni watak ala. Kanca sing biasane ora ganti wis aweh dikurungan. Saiki Kancil lan tikus kekancan kanthi akrab. Becah wis padha paham ya? Maca kanthi pocapan lan lagu sing trep mau. Jelali nang omah dibolan baleni lek maca supaya iso maca basa Jawa kanthi lancar. Aja sampe dadi wong Jawa ilang jawane. Ngasah arit nganti landhep. Dadi murid kudu sregep. Sakmono ae sinau karo Kak Nafa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.